Pakde genduran. Wong iki ngendi kok iki jan. Oh genduran jan pakai tangan kula ora kok. Pakde genduran. Lecet nah. Pakde genduran. Tahu protol ngene. Jan. Nuwun. Pak Jan, siapa tang? Wow, busur telu meteng kabeh. Ono opo lho? Ana apa ya bengak-bengak ki? Nganu, Pak Degabang iki kon mangkat genduran Wong ora ana. ngapusi. Lunga ket mae sak mbone ndi ra mulih-mulih. Ngane, yuk. Nang ket mae lunga ndono ngidul ngono. Paling ki ning sawah. Ah, Apa ya? Mbok coba golek ning sawah. Ngapusi. Ora percaya ora ono. Ora ono ya Ayu ya. Bangun wong turu wae. Ya, ngene. Arep ngopo? Wah, opo nang ngono ora nggo ngapusi. Ora ono. Kok ngengek. Temeng nang sekitaran omah wae. Wong dasare wong kesut wong genduran ora gelem. Jane wong jeneng sik mataku buenjeten wong iki mendi lho. Alah, ya Allah, ini. Nyun sewu Pak Degabang. Sik. Iki yo Pak Degabang. Ora sewu iki Pak De. Lah apa to le ono apa? Nyun sewu Pak Degabang. Iya. Jenengan dikengken genduren sakniki teng ngene Mbah Jaya. Saiki Nggih saiki Pak De. aku ora selo iki. Lah mergane napa Pak De? Aku nang sawah. Arep nang kebon bedol telo. Bar ku tak dol nang pasar. Nggo ngimbuhi sewu niki. Nggih ngapunten Pak De sak derenge. Piye? Jenengan iki sak ploe kene iki akeh genduren. Akeh wong do ter-ter iki ora tau do makan lho Pak De iki jarane iki. Iya sungguh gampang. Tenan Pak De saiki kudu makan lho Pak De ra ngapusi kowe. Oh iya monggo. Ya wis Pak De aku pamit lho jarep. Sik, saurunge kowe pamit yo. Usangu. Wae lumayan iki tuku es teh. Ora. Ya Pak De monggo. Wah, Wis jan Pak De kowe pengen kon mangkat genduren wak durung kok nampa berkat basik. Bareng nggih Mbah. Ya ah. Halo, Gusan. Halo Kak. Seperti biasa ya. Oh ya, pengantar sama pengirim sudah sesuai aplikasi ya Kak? Iya. Oke, ditunggu ya Kak. Iya. Apa itu Uti? Ben rateno pasal genduren. Oh no. Ben orang repoti tonggo. Oh my god. Ya ah. bos. Lagi sapa to, Bos? Biasane kae kok ngenane bunga, dosen. Yo, kowe iki ben pro kok jalan bobor bening. Dalam mriku iki rada Iya. bos, seplok untukku entek. Oke. Apa, Bos? Zaman saiki iki kan
Nek nganggo aplikasi HP iki saking penake, Bos. Jemburene nganggo aplikasi. Ora ngerti tombol kiwa tenan. Nah iya ora kok Pak Depeng dikokon gendule ra tau menyang alasane siji plet. Pesanan sudah datang. Ya ah. Bablas, kowe arep njaluk bintang piro? 5 dong Tan. Kembalikan. Maaf ya Tan, kilaf. Kau